apa iki kok kaya wong kepenyak cengele Bagong wae padha raja sapraptamu Bagong woi Penemban Durna oh iya lho sampean salah alamat lho salah alamat piye kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki oh aja kleru penampa Bagong aku sowan ana Praja Ndarawati ana wigati banget aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna oh mekaten iya slamet tekamu wilujeng miring Sambikala bekti kula kunjuk Penemban oh iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan gareng kowe padha raja sapraptamu pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring Sambikala ngandel ora kesuwen mesti gagap oh tak tampa lho gawe pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanana raos sing batos kuku kula Penemban wah isin tenan sesone aku ngrasa melu rek ra melu ya ora apa-apa Bagong Padhararja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun yo tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Gareng Padhararja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturang semut cengelmu kuwi sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa ya ditambake gareng nggih kuwi ana kawan wigati nek wanci gegojekan mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa nggih ngestaken dawuh ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba Bagong Padhararja sapraptamu panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk ya prayogakna Bagong nun nggih Gareng Padhararja wilujeng Ndara Sencaki sik sareh sik dileti rada-rada bekti kula kunjuk nah ngono aja langsungan ndak gagap ya Gareng prayogakna nun inggih sendika rada ado-ado ngono kok ndak gagap Bono kawan Bagong Padhararja sapraptamu Pate Udawa wilujeng Ndarawati bekti kula kunjuk nggih Ndarawati ya Bagong pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan gareng slamet tekamu pangestunipun Ndarawati wilujeng suwi ora dolan ning Widara Kandhang wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang kaya kenapa to kenapa dekelmu melancang ora ngece ta Gang gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane pangestunipun mboten Bagong dalem ana wigati apa sowan apa diutus dening bapakmu apa diutus dening Pandhawa apa pancen saka karepmu dhewe sampun dipun keparengaken matur sinuwun iya wis tak keparengake matur sembah nuwun nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul kleruwe kok mempeng apa rene biasane tebah lebah mentu bathukmu ki kok ya ora nesu aku kan kakang wis sama sesuk tak setrikake nang ngene nangis meneh anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa apuran tang mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjata kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna jenyatanipun kula menika namung kawula alit jenyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun iya mila kirangin tata krami kirangin ngunggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne sapa sing ngrenengi Baladewa dunekke sapa ngrenengi iya Bagong ora dadi ngopo mara gage matura apa saka karepmu dhewe mboten apa diutus para Pandhawa mboten apa diutus bapakmu mboten
Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus Bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sin. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Kowe mboten, Ding? Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bila sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Ulung-ulung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara kok. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku kok ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik ora? Hah? Urang-urang guys gawe tratapan. Kene iki sowan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane apa sing balik koyo. Sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Zaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora mau. Iki tenanan mau. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengan. Nah terus sapa sing goleki penyakite utawa larane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih. Dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge kok? Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit yang sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo niku mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge?
paru-paru nggih apik monggo Petro rokoke ra bantre ra jaman-jaman tok kula kan ngerem ngene kampas entek pancen kula ngajar Petro niki tro mbok le ngrokok iki direm kampas entek go wis ben blong ya men paru-parune ya apik terus pengeluaran ya apik pokoknya kabeh normal terus kula niku bingung lah kowe jane lara apa ta Tru lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5 lho mangane malah akeh awake saya lemu nika kok lara ning pancen awake panas nek kula demek nggih telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat kuwi panas banget lho Mbak enggak wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang ngono kok enggak panas tenan bathuke kula demek niku panas terus kula kailem klenthek terus kula dalahi tempe pletik lho to bathukmu iso kaya wajan iya ngoten niku sawijining dina Petro nika gelem ngomong lho Petro gelem ngomong nggih Tru mbok omong ngono kuwi Tru gong reng aku arep omong karo kowe aku jane ora lara ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan mergo aku ki mung kepengin nagih janji sapa sing janji karo kowe Tru omong nek pancen ana menungso sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati kowe kandha tak paranane tak dodoke korine tak kinange gambar karo suruhe kuwi tembunge wong lamar iya tak dodoke korine ra sikate wonge lah ben bola nang mbok wedok asikat aja nekat ayo ta reng Mandan jebula Petro niku bloko jebule kok jebula ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok jebule Petro niku bloko nek sing janji niku Prabu Kresna tau tate janji kali Petro duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Sabtuarga sampean ngendika kali Petro to Truk nek kowe iso balekke pustaka Jamus Limasada kowe esuk tak pek mantu ora kapan yo kowe lha iki iso tak glimpange tenan iki ngaku ora Petro ngamatur ngoten niku lho sinuwun kudu emot Purwadasina nuwun sewu lho sinuwun sabda Brahmana Raja pangandikaning Narendra pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng dlancang seta tan kena lumebek malih nek sampeyan dadi ratu mencra-mentre esuk tempe sore dele padha wae ngoten sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka sampeyan dadi ratu cecel kanarindrane ayo aku ora Kusik Bagong tak iling-ilinge waduh suwi iki yamene dar limbukan jam piro iki dadak mikir bareng kusik-kusik apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae nah jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas Bumi Loka karo Dewi Mustaka siapa neng? Aku ora ngerti kok sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu wis mripate kira bodho kira ya men aku arep mulih aku mulih kan ora ana sing ngewangi kowe Petro ora ana kowe biasane Tru aku arep mulih ta Tru saiki mulih aku njuang tenan kowe kowe kejem kok karo aku kok Bapak Penembahan lajeng wangsul Balya kok dadak sambat karo aku nek sampean pun nate janji harus ditepati ngibarate men saramano
Oskari Panu. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meh ngawur. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondanging jagat, kondang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluk kira kok ngarep warung ngarep kae. Mongko-mongko sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandeng bangane Petruk niku mati mergo lara, ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten, kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kantong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teneng Ndarawati, kula lakoni legane atiku. Setyaki boten timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Prantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku iki arep ngejak sekap wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekap. Kapok ora. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerek napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mangtantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora, go tak caosi. Niki nggih rokok dum-duman. Kapok ora wis encaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune, nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Iki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Prantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Prantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana wong kentir. Lesmana wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli iki.
gimbal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana. Bagong, berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-rada barang dienggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung di anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nek kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng. Siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu japa. Wah, cudha manik jeblok pertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntang, Reng. Carane, Rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petro. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyeliprak bathukmu iki kok piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine ming karo aku lho. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkepe sapa kuwi muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar. Semane gawe masalah. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petro ora kelakon rabi, nek Petro ora kelakon rabi, Petro mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petro kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petro ki sayang kok ya. Ha iki muni, ora kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono karwane karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng piye? Ora nangis ora. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik anggeran wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis,
kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi pamane ana eder kadheyan? Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajemlo teter kadhe sampeyan pasan boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten yen dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandrakumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentuke. Nek ora ngrentuke arep ngopo? Lho, kula ora ngomong apa. Waduh. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing mitung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Ajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Oh ya klembak-klembike kok. Ah, padane ora. Pokoke Urantawati raup anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng. Wah, masalah. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampunge wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing 10 aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong engko nek Durna sing maju ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iya rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi ngrubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa, nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakarepmu iki wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Ngiwangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah 1, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye? Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora iso ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Reng. Iki nek ora iso ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugane jero. Reng ayo metu. Iya iya. Nek ora tak gusahi ndak mingar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Oh, Prabu nika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing yo sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae Gadawa Si Kuning karo Nenggala. Wah, pethukan Gadawa Si Kuning didu karo Nenggala pusaka ampun. Dues. Sinuwun Ndarawati clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, apa? Montore jukur saka parkiran. Iya. Ayo mulai. Kayak iki selah-selahane angel.
mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo arek ya wong seneng-seneng kaya kang ora. Wis ayo, iki mulai ora sampe. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Arek deling aja-aja nggo goto wisi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Pancen Setyaki wis diniyati ora yen to belane karo si Bagong. Lho, klega pusaka garba ruji Kyai Gotosi Kuning dasar Pranyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa wesi kuning? Wis ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian, ora edan iki tenanan. Lho. Kowe adal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Cocok Kyai Nenggala. Diban goto wesi kuning pecah. Ah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora wis. Setyaki, Setyaki. Manggelo mintonaken Dewi Kramanira kang kumitrane ngasta kanggo mitrane ngastane ngasta. Oh, Setyaki boten timbalan sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Ndarawati iki mau kowe ra wis matur karo aku Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong. Aja, iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawareng nata Ndarawati, malah kowe ngliga Kyai Gotosi Kuning, meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi kadang-kadangane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala, niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gotosi Kuning. Setyaki wonten timbalan. Karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula ngunduraken Kurawa. Lha cah edan tenan kok. Bagong ngrene. Nggih. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Beres ngakulono aku. Saiki Kumrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sing tanda tangani apa aku ya rundeng. Ayo Brono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, santai-santai wis kono dhisik. Nggrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Manggil rumiyin. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, non. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae. Iki kok tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten. Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho.
Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek diduk alon-alon. Terus suwuk gamelane terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Bodho-bodho mboten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sini tau-tau tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentolo. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi apa jeneng kuwi ngaso Kurawa tak ajari ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh kowe ora dikon Bagong Gong mbok tanggung jawab iki engko tekan kono santai wae to lagi tak rembur saniki kula tak takon karo sampean iya nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru lho ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mung ora ketemu sedina. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula, kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lha dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karkat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to ora Bu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan iki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile becik tangane cekot nu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, santai Reng. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus saniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Mau mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Nggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Kok ora Bu? Kanjeng Rama, kula menika dipun pengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi pun caten pusaka Ndarawati senjata cakra. Mula sawenika ngaten mawon, kula Prabu mundur wonten negari Astina, munjuk atur sanesipun Kyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandrakumara. Jaluk pamit Kyai. Semanten ugi kula nggih ngaten menika. Iya Bagong, aku ora bakal wala-wali. Wrantawati matur karo anakku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, Gareng kon mrene. Apa?
timbali Ndara Kresna. Lah ngene komplit aku le dawuh ra kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka. Sikile niku becik. Dadi nek aku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku, nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan nih? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora sendak tak takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa iki aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyon prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Wah ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu ya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul tak ketemu Ali Petruk tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok garek iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula takun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih ngestakaken dawuh sinuwun. Kaya isih tenger-tenger nang peturon tanpa wah gak ambune pesinge kaya ngene iki. Kuwi gak ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kroyo-royo anggere iso tangi masak kowe ora gelem mangan. Lah kok nek meja kono sudah gembira iki lemu kongkonan sapa ya, Truk? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ra ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tau mbene ora aja ndas. Petrus saya lara. Sakit, Truk. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Truk. Iki aku mau wis ketemu karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Truk. Kowe krungu ta, Truk? Tiwas aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Hamus pra. Ki mau Sri Prabu. Wah. Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka ya kuwi senjata cakra. Nah Sinun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petruk nek Petruk iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi Truk.
Nah, kowe saiki nek lara ngene arep golek ibu apa piye? Apa kok ora anakku meneh? Atre sikilku tek lagi wetenge. Kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe? Truk piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong ndak engko ndak omong jenenge iki nek ora gelem ngomong ya lara ning terus ora bisu ngono iki, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan omonge ayal kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah apa bebayuku terus kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha ya ngono apa? Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning Piperbak wae. Kowe tau ora wae. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konan. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo Tatra. Ora meneng wae ana Tatra. Omong apa ta apa? Wah ya suaramu wis kaya ngono wis parah banget kok piye kok telake wis ketukuran jamur kok. Kok suarane kok esek kaya ngono. Asono ya Kakang. Tiba padha-padha. Sing Ndrawati. Ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Jarine tangga Teparo sing nganti tekan talingane bapak Petruk lara. Lah kok iki wis waras bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngapa? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit ning pancen gugat istilahé. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndrawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Limasada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndrawati niku duwe putra Dewi Warantawati. Sinambi neter ketrimaning urip Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndrawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki mung drajating wong cilik. Kowe iki mung Panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula mung kepengin ngugemi peninggalipun Sinuwun Ndrawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Nala Gareng. Kowe diutus nang ndi? Wonten Ndrawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndrawati gadahi pepanggil reruba. Gadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate, sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake iki menika pusaka Ndrawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndrawati, Pak. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti. Lagine wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing raya-raya wis
saguh dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mingkari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelikaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggo entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Wrantawati dadi jodoh daupmu. Najan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal lakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga ya Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Orang budidaya nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Budidaya ora mung enak-enak kapenak ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenana kanugrahan iki nek ora digayuh ora bakal teko. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semare konten prayitna semuriris. Bapakne kok nyocok ning ati kaya iso gugah karo rasaku nggonku budidaya. Lah bener ngendikane bapak, nek minta tinggal kelekaran iku aku lara nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Nek demek aku dongane aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal lakon. Ya golekane ning yo nendi udan ora kuwi. Coba monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter pancen pun wasis ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning Dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Wrantawati, mesti dewa ewange karo Pana kawan. Berkencang waru jaya. Mangka angkro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk untur ketup kencang waru jaya pak pong buk bolong kali cepet ngamen Petruk Ibu kula nrada ya kula ingkang prapta ning Janaloka kula ngerti pesambat kita kan kita kepengin nagih janji kelawan nata ing Ndarawati kapireng dening Purbaning Wang Mahanasa ya Sang Hyang Manikmaya tumurun uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya prapekalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun ulun ya Ruhanira Petruk
yen ta ulun mrampa ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Caranipun nek wis ulun paringi Parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Kuwi lho, tekan Parangkusuma kuwi lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparingana pilun. Ya, Wetra Gandeng Bala. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki Parisuli dengkele atas ora. Kita ya aja ngawur iki Parisuli nggih. Wis mengko yen bisa kita genake nggon kita bakal ketemu harus njata cakra. Matur sembah nuwun kula ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petra nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis ta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasempatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petra kantong bolong. Ganjing langit kelap-lapaton berkincang ing risang mawe gandrung Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lenggara miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa Panakawanipun kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta iki wis tekan papan pernaing negara Ngamarta ora padha duduhe diamuk wae Kakang ayo Yayi Jaya Sudirga wah sapa Jaya Lenggara nalindring pulo medhak kencur ayo Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane tak jaluk kanggo tumbal wah Satrio bagus tanah Pandhawa Raden Janaka Wisata Jaya Sudirga jaluk abdi Ngamarta ing pawani sarwa dawa ora bakal tawene akeh lakon tinjung akhirat Pandara Ratu Kembar Nyata Digdaya ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar awakku krasa ora duwe kekuatan pancen ora sakbaene
Awiden golek wong sing iso ngalahke ratu kembar nika. Sapa pun to sampeyan mangetutke laku kula. Petruk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik. Kok ketemu ning kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Antarada. Ketemu Antarada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbok pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Heeh, Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pengesune, Pak. Klarwan dan moncar tinonlir kekonang surem soro tetahan padang waladal Yayi Jayastirga Kakang Jayalenggara iki menungsane ana menungsa pawakane sarwa dara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana rasa kakan gunung tanpa gunung dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, nek sapa dicekel. Sampeyan iso mateni Petruk sasari sondara langit. Wah. Candak dadi tumbal candak go ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Ilang wujuding latu loro wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh gleleng Petruk. Saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewake tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Monggo ning Senjata Cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Ora usah kula arep dialuk sapa-sapa arep dialuk. Kancane iki dingengei kok. Ana bae dicari. Anggere ana sing dudu foto. Lho, wis tau aku. Ya. Cilaka aja. Wah, bae dis. Yo wis pustaka Jamus Lima Sada wae. Nek Senjata Cakra kula sing balekke mawon.
pangestu aku tak ngatur Sindhadata ning negara Ndarawati. Pancen cah ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng. Terus aku adimu lho, Tru. Ngopo? Aku ya mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susu tak pek. Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes mongko akeh susuke karo ning kuduku. Anggepe sak pinake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Petruk sowan nggih sinuwun. Ngasta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikaning Sinuwun Kresna sapa sing iso ngundurke pusaka Sindhata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semaku ini ya, Tru. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel ki piye? Wis marane umurmu ya, Sben. Ora urusan. Ya ngene bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Asal dititani ya, Tru? Ya. Aku dititani, hooh. Di video ke sithik, moh. Di video ke. Moh ora sawer-sawerno ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku larak ngaten. Monggo. Rantawati wonten dawuh jumbuh lawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Kilurah Petruk menika maos kula malah memanjang dhateng umur kula sebabe Kilurah Petruk menika gampil gecul turya seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem. Kilurah Kang wetengku dicekeli Kang. Rasane piye, Tru? Wis ngene urung. Aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang.
Ngono ora. Dan Petruk ketrima tenan. Oh ya Wrontowati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ora ngawur. Konjur apa-apa arep dipek apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora ning kene le do gocek-gocekan ana ning mburi ana. Tundi. Ning mburi aku iki mantuku Ndorowati ki rak ya nggo namu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegal sini lho kula nggone. Gonen kabeh. Lho nggone nabrak Bagong. Iya iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh ki lurah. Menurut kowe kok saka ngendi sih iki lho pasuryane ayu kabeh rambute janges ireng alise kandel wah irunge mancung lambene apik kaya kene iki aku njaluk wis tuwekan ora monggo ki lurah manjing wonten ing taman pintar mboten manjing wonten ing Taman Sari ya wis jaga direkamke suarane terus agak marane kok direkam ora wedian tesih gadah putri ora nek kirek wedok duwe niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi amplong mencelat kowe ditawani kirek ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya kowe ngapa iki ngusul iki Andelo kanan ndoro wae ora iso kowe iki abdi kok aku adimu lho terus keluarga nggih tenan nggih terus lek ngrungake iki ora nggo sikil kok sombong banget kok kowe nggih aku arep dahan edan iki ingkang semene iki anggo kowe menika kagem nggih Lurah Petruk sedaya waduh aku ceker terus moh meng ceker emoh duduh emoh ora entuk engko wae nek sakul bamaem nek gari balung krokotone ning isor kursi ngono kuwi ling rokoti ya iya semangkean tenan truk kowe Bagong tangane kuwi cangkire sapa kae cangkire sapa diajeng menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan lah krungu ora kono kowe ngombe ledeng kan tenan iki kamar sapa kamarku waduh gong-gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak nyoba kasur aku oh kasure jeneng ora usah dadak obah kuwi obah pisan kentul saking apike kaya Nyai Prabu Ndorowati kabar kawantar semebar ning jagat yen to bisa mbaleke pus wujude Tata Cakra Petruk Kanobala Petruk tok dadekke mantumu apa ora isin apa ora pirang Petruk iki dibal 17 wong elek kala mripat Petruk iki mung batur ngatasé Ratu Ndorowati kok duwe mantu batur ya arepe piye aku ora trimo Wrontowati tak jaluk tak dap karo Lesmana Mandra Kumara ora tak wenehke aku ngamuk ning negara Ndorowati ngira jakae ayo wani mboten aja mungsuh kula menika wong ringkih kula menika apawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu ning ana sing wangi Kresna Werkudara sagu to sagu kon muni-muni meh suwae cakeme ayo saiki sapa iki gawe rame ganggu kakangku Petruk ganggu ya men wae lah Waduh Petruk wong ora wani kok bengak-bengok ora mudhar kowe kapokmu kapan
tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ance-ance lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibaringke, baringke njoben ngono. Arep baringke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurang. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh sanane ngomah. Menawi kok ora bubade duka mengsaipun kula, sameneika ngaten kemawon. Ora sandhakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kok ndhapke Lesmana Mandra Kumana perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larai jopo. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisra, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndrawati, ora trima Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Muni yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo abenajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndrawati. Ayo nyoba piye mungsuh Semar kapokmu kapan lho. Krubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Wantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Wis krungu saka kene dog-jlek dadi bajuli. Bubar kabeh delon ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa tak dukumbu. Mandel ora. Cerdas ki cekak-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal kanggo gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya nipun anak kula Wantawati lan Petruk sampun nglampahan dhawuh. Ya muga-muga Lestari Widodari ring Sambikala slamet sak kabehe Kresna. Itu langsung diplot Kanjeng Nabi dadi Raudhatun min Riyadil Jannah, sebuah taman di antara taman-taman surga. Maka semua tempat di muka bumi ini yang digunakan untuk ngaji, mempelajari ilmu-ilmu Allah, meneruskan perjuangan Rasulullah, tempat itu akan diangkat oleh Allah menjadi bagian dari taman surga. Saman boten ngrasake kados panggenan ngeten niki benjang diangkat dados taman swarga. Jenengan ini berada di taman surga. Lho ngono kuwi ana sing grundel taman swarga kok ungkep sumuk panas kaya ngene nganti kelek kudrodosan. Taman swarga kok lungguhe nyang grogalan. Mulane berpanas-panasnya jenengan hari ini pasti akan menjadi tameng dan benteng dari panasnya api neraka.
kayak ora kepanasan ra usah melu amin. Iki khusus kanggo sing kepanasan. Sing tani Rasulullah bisa menjadi teladan. Bagi pedagang Rasulullah bisa jadi contoh teladan. Bagi guru Rasulullah juga bisa jadi teladan. Loh, aku iki polisi, aku iki tentara, Rasulullah jenderal. Rasulullah pribadi militer jenderal. Rasulullah itu mimpin perang secara langsung, berada di garis terdepan bersama dengan pasukan perang 27 kali peperangan. Makanya polisi, tentara yang baik contoh Rasulullah sebagai militer. Siapapun bisa mencontoh Rasulullah. Kanjeng Nabi niku